tua suruh nyanyi tapi suaranya yang nggak pas. Ya mohon maaf nantinya. Ini kalau kagem kalian Mbah Surtes sinten niku. Wah bapake panyuwune niku. Bapake nyanyi. Lah iki kon nyanyi ya ora pas ora apa-apa. Sadurunge nyanyi tak mbawa dhisik. Embara ing awan kawan akeh watuk jane iki. Bebasan tanpa sepi narabase meko mi bermigari jaga mulandoro ngambara munggati katumpul mumbar gagasan sekemaki nawa ngimpi. Monggo sekecaken Kang Jumadi nggih.